Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana imam ora tetes. Sing ati-ati sampeyan. Gak tetese wong imam niku kadang-kadang krana kidal. Kidal niku mboten iso disalahno. Nggih. Kidal niku mboten iso disalahno. Contone kula biyen lunga haji pertama teng Masjid Nabawi niku mlumpu arek nom-nom niku para sait-sait tapi jek nom-nom dibayar den tiang sepo kula langsung dipapat tilur kula kenarpe Muhammad Husaini. Nggih, Mbah. Cara Jawa wong-wong iki padha ngrubung kula. Ya aku iki nagurmu. Ngono. Saiki aku kepengin roh olehmu maca Quran. Awakmu tak. Bari ku terus maca Quran. Jam 8 esok sampai khutbah Jum'ah. Mari Jum'atan maca Quran malih. Nggih, sampai jam 2. Tiang-tiang sing rubung mawon. Dibae kula didhawuhi awakmu nek muruk Quran sing kok muruk iku ilat te ojo kok pada no karo ilatmu. Paham ngomong kula niki? Nggih. Sing kok wuruk iku ilate ojo kok pada no karo ilatmu. Mergo ilat iku gak podo. Nggih. Ono ilat iku sing katate arep mangan. Ono ilat iku sing grebe. Kadhe lho nggih. Ilat iku kapodo lho kadhe lho. Mulane ilat iku ya ono sing seneng rokokan. Ono sing ilat iku nek dirokok ingoro. Apa maneh kadhe duwe. Lha niku mergo ilat lagi ta. Kadhe duwe ngelu niku mergo ilat. Ya toh bohong semboyan ni ngono, kata tahu ni kerja plus ini tu sebab toh korona lah ilat tanya ngono lagi ada. Pon pon pulau wajoh, wong sing kok buruk ilat dia wajoh kok kada no taro ilatmu. Sahabat Bilal radhiyallahu anhu ikut dibagi dadi tukang adzan. Suaranya pernah terpantel. Cici waktu sahabat Bilal radhiyallahu an sowan datang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi opo kula niki dibagi adzan tapi nek waliyae maca syahadat ilah kula niku lho kanjeng Nabi gak iso ngabani sin gede jadi tetap sin ashadu. Oh bener ini ini ku dodone sahabat Bilal dilus-lus kali-kali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lesatmu sin tapi Allah maha tahu nek dadamu iku sin. Paham ah? Mulane bek menawa ana imam kidal aja dilok-lokno. Kadang-kadang saking kidale niku mencolot ya. Iya kada berdoa iya kana stain bondi. Mosok menuju ora-ora. Wong ajeng kidal. Dadi kula kali panjenengan tak elingno
ngaji niki ayo sing bersih atine, aja sok kemalan madani wong. Iya iya. Paham. Nomor loro. Ana wong wis tuwek bojone matek. Ditangisi ya. Iku jenenge lanang sejati. Dan nggih, dene ana wong ngijeni bojone kering langsung jelek wedokan. Iku jenenge wong kemalan wedokan. Iku diarani wong katayo. Lho ngoten lho, nggih. Sapa ya sing ngomong? Apa sih kalau nawa? Apa kalau nawa? Ini kan tuh di lana ya jadi apa sih? Masya Allah, api-api uang gitu yang nonton itu. Kulon roh bapak kulon dewi ini kumpul tua, umure dikure satu, ditinggal mati emak. Iku meneng-meneng iku. Enak-enak wiritan ngoten nggih bunga-bunga. Mekasung. Subhanallah. Ulah bunga lha kan lho. Pola iki sampean nggih ngoten, kapan ditinggal mati bojo iku bunga-bunga. Bapak bojo ning sing wis mati, nggih ngoten iku alamate gumba sura jurung pitilalin ala rohiki. Mentakiin gue dunia nunggu kuat di cecer besok gue akhirat gue suarkannya Allah nunggu cecer lu kuat di suhu kadang-kadang ngono uang di kuis tuh gue bujini mateng tersuruh ngomong nanti rapi mana Allah wis kemah rapi balan dukun obat suntik terus obatnya pari niku nek gak ditau iki dadi wong musyrik. Dasar kata emes yo gak metu koe. Gak ilo. Nggih. Delokan ngombe jamu teko aku langsung sehat. Gak ilo. Ngoten lho. Mulane wis tak kandakno bismillahirrahmanirrahim yuzika wa min syarri kulli nafsin aw ayni hasidin. Allahu yashfika. Senajan wong niku ketok ndukun tapi nek Allahu yashfika. Aku gak iso marasno Gusti Allah sing iso marasno. Iku dadi kekasih Gusti Allah. Bapak niku nek ngomong ngoten, aku ki nyuwuk sembarang penyakit iso. Tapi nek marasno gak iso yo lahir lah sing ngene. Lah nek kadek rumangsa iku sing gak iso. Mulane ben menawa ana wong ndukun sampe dimet dhuwit, trimo nae. Masih paris dukun trimo nae. Lah sing penting wong dukun iku gak jaluk, tak tambani tapi aku jaluk sakmene. Nggih. Enten tiyang-tiyang niku. Wis digawa nang rumah sakit. Motone milih gedhe, irunge milih gedhe, kupinge milih gedhe, wis kabeh milih gedhe. Awak ya bu, dokter wis angkat tangan gak sanggup. Terus nanggone bali Mas Gun. Ana apa yai bapak kula niku pun mboten saged napa-napa. Diparani nang rumah sakit. Digerabak kali yai Mas Gun. Niki tibake ketok paku niku mancep-mancep. Sak kujur tadi di gerabak niki enten 5 kilo paku. Kontan waras iso ngajek langsung bayar Mas Gun ditukono motor sak miliar. Iku jenenge wong perasaan lan ngoten. Kadang-kadang enten wong glodok niku ngoten lho. Jalur disowo mari disowo gak mergo Gus Gusen nancene wis wae waras. Ini gak mergo aku iku nek sing nambah iki gak apa-apa kanten lho. Lah nek sing jaluk tombo muni-muni mbok-mbok. Aku kaya iso bali nang penyakit tak bali nang. Tak kaya padha bucin.
Sampai ini menekan duk-duk nono pemawan niku marahi musyrik. Musyrik.